aturanan ya. Nggih sembah nuwun. Bintang tamune bengi iki ana Mbak Elisa, Mbak Lucy, uga Mas Jolang. Weh. Bertebaran bintang tamu. Ora lali matur nuwun dhumateng Pak Karmito lan Mas Andi, nok ndek esuk wis pernah-pernahke awake dhewe. Ya iya. Penjene Bobo Karmito. Wah, wis rawuh ning Rembang barang. Ya iya. Esuk mau repot-repot wis tekan kene. Bareng ngerti joglo iki aku terus kami tenggengen. Iki tak cocok iki cor apa kayu-kayu jare. Kok ngece padake gazebo ae. Bareng ngerti joglo iki terus nyawang jogloku kaya gazebo. Iya, luar biasa. Panjenengan pare dawuh niki dereng dados Mas Sigit. Jing ben nek sampun resik sedaya wayangane pindah teng pendopo ngono. Terus mau lah niki ning pendopone kok cagake kok kathah sanget nggih Mas. Wah, drone iki nek ora ana suarane pripun niku. Nggih. Hus ngalih aja nyedak drone. Heeh. Ampun diinceng ing dhuwur. Nggih. Suarane drone mlebu teng mic dadi ngono. Nggih. Nggih. Dadi rencanane jeng ben nek pun resik wayangan melih. Nggih, Bapak. Piyayi setahun iki wayangan pindho panjenenganipun. Ngono. Iya. Luar biasa. Mbah nuwun. Kene Jo. Kene. Aja ninggal aku trimo bonceng wiwit budal. Hey. Selamat malam ya ahli kubur. Malam Mas Malaikat. Ya ora. Kowe tak lene ahli kubur semene kok kaya mingkup raimu kaya wedi. Nggih, baik. Wong urip niku bakale mati. Jangan takut menghadapi kematian, Jo. Ngono. Jadi sering-seringlah kita berdiskusi tentang kematian sehingga kita takut melakukan perbuatan dosa. Mergo ngelingi arepe wong urip bakale mati ngono. Dadi jagungan perkara mati terus mingkup wedi. Nek jenenge mati ning dinggon ki ya gelem-gelem ae. Ning nek iso ya sing rondok suwe to Pak Iki. Oh nggih. Tak dongake Mas Jolang sehat panjang umur. Amin. Umure dawa nganti tuwa. Amin. Pokoke urip terus nganti wong sak donya wis do mati sampean urip dhewe. Nggih ampun ngoten maksude nggih samadyane urip iki samadyane. Lah nek terus karek dhewean iki aku pe nyapa. Iya. Sinden-sinden ra ono, kafe-kafe tutup, wayangan wis ora pati ada nanggap. Nggih samadyane mawon. Samadyane nggih. Jadi secara filosofi pelajar hidup urip kuwi sakmadyane. Leres kudu meguru panjenengan Bapak Hanafi. Nggih. Piyayine Prasaja. Di awan kula jagongan nuwun sewu Bapak mboten ngertos dalem menika panjenengan. Malah jagongan mbek aku malah tak jaluki udut Pak. Wong iki sembrono. Nggih, lah wong melok ribut karo nang dulur-dulur kanca-kanca melu nata-nata ni angkat-angkat dhewe. Wah, Mas kula panjenenganipun Prasaja Estu. Jebule Pak Hanafi menika ingkang kagungan nggih. PT Puja Perkasa. Luar Iki biasa. rencanane sok dadi hotel, resort, ngono kuwi penginapan, rumah makan. Nggih. Urung ana setahun wis dadi blegere kaya ngene iki. Urung ana setahun nggih Pak Igit. Wis pokoke melu ndonga awake dhewe nyontok Bapak Haji Hanafi kenapa bisa sukses lho. Asma Kinarya Japa. Lho. Asma Kinarya Japa. Lho, dadi biyen ki panjenenganipun diparingi asma Hanafi.